Terima kasih kepada Bapak Pemangku Hajat beserta rekan panitianya yang baru saja melaksanakan acara temuan. Nang, Buduk, Kanggo nunggu jam 4:30, ayo mangkat maning nang. Bagian sok mumpungan nasuki kelaka antara thank you wis kana ya temuane ka kita ne arepanan don liren sembari ngormati wong kene khususe tuan rumah sing duwe hajat arep liren dingin sadelat kien sing Bapak Haji Samudi Bapak Haji Samudi karo Ibu Carmini sing duwe Dede Alvin mantan tuan rumah jaluk lagune status diri salam sayange kanggo Kang Kosim sing ganteng dewek ngomong berarti Mama Haji Samudi ki Kosim loper ganteng kata bandingnya kin sing mimie suci mimie suci mimie suci ya Mimie Suci karo Mimie Alvina singanan ing Taiwan jaluk lagune pengen disayang kien ngormati Kang Sukek Kang Sukek Kang Sukek karo Nok Iwen Nok Iwen Nok Iwen Nok Iwen singanan ing Taiwan maning kanggo wong tua dewek kanggo Babe Kesin Babe Kesin bok tuane Apip Mim Bapak tuane api pekading kineki majikan tua majikan nom jaluk disebut Bapak Naryamin Ibu Caryem sing duwe hajat kima majikan nom ya majikan tuane ada baik ya wis dihormati iya kabe baik bos baso iya bos baso kanggo Kang Darto sing ana ning Taiwan kanggo SK Multimedia sing lagi streaming bareng semoga sukses selalu ajak lalin dicangking Bebe Orin karo Ang Agus Blur neng Nana Angel anake Mayiyi wong nagrak sing ana ning Hong Kong karo Nonok Haini Nonok Haini Nok Ami sing duwe Ang Irwan Nok Indri Nok Nila Mojang Subang anu gelis karo Mamae Piki sing duwe pujaan ati kanggo bos bensin jayaya Andre mamaya Andre dihormati tuan rumahnya masih nyanding jaluk lagune apa bae ya ya iya durung lancar
Orang bisa. Hari ini gak orang enak di joget ini aku. Iki on kondangan sih. Ini tuan rumah. Jaluk lagune pengen disayang majikan nih. Ayo serogeng jajal pengen disayang je. Disayangnya di warna merege tapi bagian beli, baka bagian dituruti. Baka nu dirangkul nyingkur bae sing kalem. Ya sing kalem bae ya. Dirangkul nyingkur bae yuk awan-awan mas sing kalem. Komaning rada bengi-bengian disayangnya. Sing jaluk dirangkul nyingkur nok suci nok tara rengkiu kesuwun papaya anes Mimia Yuyun orang nyabar sih ya. Mimia Yuyun Tara thank you Mimia aneh santik. Ya kok sih engkau anak maning kok lanjut kok gaga ya. Taskian langsung Taskian dangdutan maning Mimia Dimas, Bosodi, kesuwun, kanggo pengobeng, kanggo pajengan, kabeh bae tara rengkiu, papai aneh santik kayak keding kesuwun, yang lirene kabaran bakal ning Gunung Sariga, akesing baturi, rame bakal ning Gunung Sari mah, masya Allah. Sing nembange wong siji sing joget pirang-pirang akeh masing antri Kang nembang yuk Kang. Ronggeng dino. Ah. Kita ronggeng sing suka gumi Bang. Nah, ya wis ayo nembang bareng. Oh, cinta sejati jaluku. Iya. Yuk nembang yuk Kang yuk. Ayo nembang. Yuk nembang bae yuk. Aja lakonan nembang bae yuk. Andate. Dwi warna nada. SK Multimedia. Boktuane apip. Mimia Dimas. Boktuane apip. Boktuane apip. Mamai Sophie. Bok tuane api. Bapak tuane api pekeding, babe kesin. Bok tuane api. Nana Esa. Mimi Dimas, Maning, Mamane Alvin,
mantan tuan rumah, mamane Alvin, mamane Alvin Maning, mamane Alvin, mamai Alvin Maning, Ang Agus XTC, Ang Agus XTC, Ang Agus XTC. Bakar menyanyi wadai bas. Seprangkas maharan Ning wong ayu Mimi Sopi Mimi Sopi Mimi Sopi mani Mimi Apip Mimi Apip Mimi Apip Mimi Apip mani Mimi Apip Sapa Mimi Apip mani Mimi Pani Mimi Pani Bakar menan wadai Nok iwan, nok iwan, nok iwan. Cinta pertama nok iwan, jare orang bakal sirna mimi ijam. Awit SMP, mimi ijam, demenan baik sampe nurun. Ning mimi ijam, mimi ijam, dikawin tangan. Mama Iridan Mimi Pani Mimi Api Mimi Api Mimi Yuyu Mimi Api Mani Mimi Api Mani Mimi Api Mani Mimi Api Mani Bos Buah Mimi Api Bos Buah Mama Sandi Mimi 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 Sandi Kang Suke Kang Suke Nok Tiwene Keding Chandra Buah Chandra Buah Ayo disambung Chandra Buah Nok Iwen Sapa Kang Suke Dibeluk ibae Bapak Kesi Ya Yuli naik gede Acung dame Bakar mayan wadai baskom Lawas demenan Calon tuan rumah Desa Lego Seberang lui gede Cinta kago Kang temo Sayang Nopenuh Jaman semana Lagi nonton Sandiwara No Menur nonton Calon Majikan Iya Bu No Menur Calon Majikan No Menur Calon Majikan A Agus XTC A Agus Anak XTC A Agus Anak XTC Ang Temo Siapa dia? Duk Ang Temo Dwi Rabi Ya Yulina Calon Tuan Rumah Paling sayang banyu muncul ning tengah taman nomor yang ora luntur akhire jaman nomor yang pesuwun Mama Iridan Subhanallah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Bakal pinter wirid, gak pinter mbeluki wong.
Arane sapa nok? Lah iya ya Kang, wis nembang-nembangan cinta sejati. Kenalan. Sapa wong ayu? Siti Sundari. Nggih. Kenalaken Jaka Tirta. Kakang Jaka Tirta. Sing endi sariramu? Kula sing Trusmi, Kang Mas. Lagi apa meneng ning tapal batas paling mana? Coba garada meneh, Kang Mas. Kula kujar dek melagi duwe tujuan. Duwe tujuan. Ari sampeyan wong endi, Kang Mas? Wong Jamblang, wong ayu. Oh, wong Jamblang. Kabaran kula bisa ketemu karo sampean. Tujuannya ninggalakan Trusmi tekan ning tapal batas Palimanan apa? Karena tujuannya pengen tekan ning Palimanan sebenarnya mah. Cuman wani-wani angas, Mas. Bisa neng ngomong wani-wani angas. Berarti ana persoalan antara Siti Sondari kelawan wong sing Palimanan. Bener, Mas. Siapa wong Palimanan? Ki Ageng Sindujaya. Ki Ageng Sindujaya lah menurut salah Ki Ageng Palimanan? Nggih, bener. Ada persoalan apa, Wong Ayu? Sing duwe persoalan duduk kula, tapi wong tuane kula. Apakah wong tuamu terlibat utang kelawan Sindujaya? Duduk soal utang, Kang Mas. Siapa wong tuamu? Rama Ki Ageng Trusmi. Oh, Ki Ageng Trusmi. Nggih. Terus? Ramane kula ku duwe pusaka. Awal ceritane Kang Mas, pusaka sing diagung-agungaken Cupu Manik Banyu Kauripan. Terus disambut ning Ki Ageng Sindujaya ning wong Palimanan. Iya. Sing tekane nang si pamonge Kang Mas. Janjine nyambut pusakane Rama iki cuman seminggu. Tapi nyatane sampai rong bulan Kang Mas. Awale janjinya seminggu ning kenyataane hampir rong wulan ora diaturaken konon tong boro diaturaken ning kabare pun ora nana wis ana upaya durung mbok menawa Rama mengalap secara langsung utawa merintahkan sapa sampun Kang Mas priwen hasilnya pamong Trusmi sing bertindak tekan ning Palimanan tapi sambutane wong Palimanan pamong Trusmi malah diajak ribut jadinya peperangan sing ora karuan. Berarti jelas bakal menggonon wong nyelang pengen duweni. Bakal menggonon Sindujaya Ki Ageng Palimanan ya nipu wong ayu. Nipu? Ya iya. Berarti kaya wong rebut pusaka ni Rama ya Kang. Alasannya apa bisa nyelang pusaka mau? Kanggo ngobati atawa sababiah rakyat Palimanan sing lagi kenang musibah. Menurut isin mengkenen wong ayu? Memang tujuannya bagus Sindujaya pengen warasakan kabeh hamba rakyat sing lagi kenang wabah penyakit. Ki? Tapi sewise weruh ning kekuatan pusaka Cepu Manik Banyu Kauripan timbul pikiran nakal pengen memiliki selawase. Berarti bakal menggonon wong sing nipu kudu dibales kelawan ditipu maning. Bakal wong nipu dibalesnya karo ditipu maning? Ya iya. Barang anu priwe nipu we ya Kang Mas. Orang ngerti carane? Beli ngerti. Isun Jaka Tirta siap membantu Siti Sondari. Sampeyan arep bantu Kang Mas. Ya Allah, terbang gede kabaran pisan kesuwun sedurunge Kang Mas. Tapi ora gratis wong ayu. Ora gratis. Ya. Oh, sampeyane njaluk imbalan. Mesti jaman sekian ana meranane kudu ana merenene. Iya, kula ngerti Kang Mas. Kula wis paham. Jaman kian laka sing gratis manjing ning telolet bae gajare ka bayar 2000. Oh iya. Meluki uang ya dipai duwi. Kaya meluki Kang Sukek karo Nok Iwen dipai ning babe kesin 500.000. Kian sampean maning arep bantu ning kula jadi njaluk imbalan. Mesti njaluk imbalan. Berarti pengen bayaran sampeane Kang Mas. Aja khawatir engko dibayar Kang Mas. Dibayar kelawan apa? Karo duit lah. Ora butuh. Oh, beras? Duit wis akeh dhewek, mau ru dhewek akeh sing ngupahi 1000-an, 2000-an. Iya, anak ewonan ya. Pirang-pirang. Beras. Beras lagi panen ning omah. Oh, apa sampeane pengen busana sing bagus? Busana semene mah beli blesak-blesakan nok. Jadi imbalane apa Kang Mas? Wis duwe laki apa durung? Durung. Bakat durung duwe laki.
Lamun isin berhasil boyong pusaka ramamu sing kaaran Cupu Manik Banyukuripan priwen tak kawin maring isun. Hah? Gemu yuk. Bukan kita mah imbalannya ku apa ika. Jadi imbalannya sampean cakake mah demening sondari. Demening saliramu. Cuma pengen ngomong secara terang-terangan ora wani. Kesempatan saliramu lagi ngadepi persoalan. Gawe tapak jasa dingin isun. Supaya cintanya bener-bener dan terima maring saliramu. Konon Kang Mas. Ya. Kang Mas. Najan sampean orang bela bantu ning sondari sampean ngomong demen pun wis tek terima sing mau-mau. Pantesan awal ketemu langsung pengen nembang bareng. Langsung cinta sejati karo sampean. Yes mengene nong ayu. Isun krungu singaran Sindu Jaya Kiageng Palimanan terkenal wonge tukmis. Gampang demen ning wong wadon. Kok weru sampean? Ya weru. Lamun saliramu mana? Lamun durung dikenal ning Sindu Jaya mesti demen maring Siti Sondari. Cuman Siti Sondari kan buruh anaknya Ki Ageng Trusmi, ya ora mungkin. Oke, Kang Mas. Mulane kok isun sing bakal ngerayu Ki Ageng Palimanan. Ambiran apa dirayu kok? Yang berdemen maring isun. Sampai yang Mas lucu temen sih dadi wongku. Maksudnya priwen wong. Ya mas saya wong lanang ngarep ngayu wong lanang kok kon demen jeruk makan jeruk dong. Oh, beli mancing akal ya. Ya iya. Mas saya wong lanang ngrayu wong lanang. Tapi kaurane maring saliramu. Dudu wujud isun sing bakal ngrayu Sindu Jaya Ki Ageng Palimanan. Lantas isun bakal merubah diri dari sosok wanodya sing ayune langkah padane. Apa iya Kang Mas? Perlu bukti? Sekiranya bisa sampean ya. Meneng sondari sakseni apa sing terjadi? Tak sakseni Kang Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah isun jalur kekuatan. Allah. Watak aji maliwarna. Allah wakbar. Allah wakbar. Allah wakbar. Ya Allah nyewun di ijabah ya Allah. Allah wakbar. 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis. Iya takbiran ya. Enak. Nun. Nek barang ning kene ben ndang-ndang aku no. Endi sih? Sing bengen kini mamang. Lah. Bisa kau lima sangku, tak hapusku. Ku masih. Iku. Allahu Akbar sampai boreke rusak. Ana ndang-ndang sing awi jabang. Wis tadi durung ana. Astagfirullahaladzim. Bocah kun bakal bebaung lak enak-enake temen. Apa sih, Bu? Mas ngaran kita mlembung. Ya maklum ningan mit gak kena angin kono. Semuanya rada baik deh. Bahasa aku sing rada menyenangkan kah? Sing rada romantis konon kah bahasanya ajam lembung coba. Apa sejene, sejene, ayo mikir-mikir. Betotot, manis sih sama rubiang kemitnya. Sirah mah, kita kemis tua gini nang. Mau sirap demen kita mah. Sukun mah iya kudu, hari semaurku. Kudu dong. Si kakang barang jadi wadon ku langsung bayar si naksirku. Ya Allah. Apa maning si Sindu Jaya? Iya kakang. Sampean ki kakang Jakatirta. Jakatirta. Sampean ku bayar temen. Bayar dapane rupanya dinakin lagi seneng bayar temen nok. Iya. Ya kesulah kerecak dia apa sayang? Iki tas di tol nak lambining mamai piki. Oh kuno. Pamer. Pamer ya. Beli kakang. Kok dingin, kok dingin. Priben mana? Sampean bayi temen tas dirawat telung dina ku kakang. Kempes yakin. Temenan. Ya pada anu berarti pada miah. Miskano aja diperpanjang masalah kempes. Iya beli. Kan masih kakang perlu batur sayang. Ya mengko dibaturin ning sondari ayu. Yangger ketengguan mengko ning Sindu Jaya. Oh iya ya kakang. Ujude aja sondari. Terus sondarinya priwen? Ya ganti dari apa tapa ika konon ka dinakin mah. Oh sondarinya kaya sampean. Berubah wujud sementara. Berubah wujud. Namun dari babe kesin sih ya. Ya sok bagai sok.
sing penting kanggo mbaturi si Kakang. Kanggo mbaturi sampean, kula siap sedia Kakang. Yo. Mudah-mudahan luwih cantik sing sampean ya Kakang. Ya lamun bisa sih. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Med, bis jadi mama kasir. Orang. Ku. Jadi siapa bang? Bu temanku, kader ngomongnya. Jadi gremok. Kader ngomongnya kita ku. Kader ngomong. Ya wong, tutu wong ku. Oh dingin. Klerik. Sawe, tutu sawe. Klerik, klerik. Wow. Waduh, waduh, harus tak bisa koper. Kini kita taruh pada demi tapak ini. Aduh anak. Aduh. Sakit nani, deh. Bu, aja nemen-nemen terus di impus mah. Iya, iya. Ketuaan nih. Wes, godok, godok. Aduh, ya beli hari waras mah masa tele godok baik. Aja melayu-layu, tele dim, malah. Jadi, sakit kering. Ya, kok sih dipencet-pencet. Rasa, kok dingin, kok dingin. Jadi senok disondari. Sendari. Gimana nih si Kakang mau? Iya. Ala tobat, Son. Apa sih? Son. Sondana. Iya. Nurut baikem sekitaku ya. Wis baginlah lumayan daripada lahabature. Baturi sampean dulu. Iya, iya, iya bener. Ayo. Kanggo baturi si Kakang ya. Ayo sekian pada nguleti Sindu Jaya. Mangga. Tapi yang kodang dutan dingin. Ya iya, biasa. Indah kita nembang masa nasi joget beli ya. Kini anak atensi JBB. Mangga. Saking mimie ani, salam kanggo mimine Ramadhani, mimine Arjun. Ya bagi naknya gak kita si maca. Ya wis. Mimine Arjun, mimine Sumena, Yayu Tari, sing paling bahenol. Jaluk lagune wadon selingan sing nembang ya yutum sing desa bogek tobat ku si pepek temen sange mah boa kanggo bapak Narwita sareng ibu Caryem minangka bapak ibu tuan hajat kanggo mama polisi kesine keding kanggo ngormati wong tua dewek minangka mama Ulis Jono sareng ibu Ulis Raswiti minangka mama Enok Nunung mimi Enok Nunung sing duwe warung cahaya padi. Yo wadon selingane diputer spesiale kanggo bapak ibu tuan rumah, kanggo Kang Ulis sareng Mimi Ulis nok nunungé keding sing duwe wilayah. Kanggo Mimi Ani sing duwe lagu. Anu nok Mimi Arjun, Mimi Ramadhani. Yeah.
gaji bisnisnya. Janji Mimi Arjun, ningjero hati Mimi Arjun, Mimi Arjun, sundi gemeni siapa je? Kang Mimi. Wong Pakuan. Lakar bine Wong Pakuan, ning luar negeri, Anda. Sundi gemeni Mimi Ramdan, kaya jabur Kang Narli, sayang sing duwe Tangerang, Kang Narli sing duwe Tangerang, Kang Narli sing duwe Tangerang, Chandra Buah. Aduh Gusti, apa tinggalnya cinta baik? Gini mas, ketemu durung bibi. Durung, lakau libat. Weruning aran, tambuning rupa. Arek kula weruh. Tapi awak. Tek pandeng lan kedeleng. Ora samarkan pangling ana wong wadon loro jumlahe. Sapa iki? Nok. Antosan mong ayu. Ayu tekan tosi. Pengenten nih mas. Positif was banget dong saya ya harus. Bukan tuh sirigana sarapet harus betul tukang bebekan. Dia ngepe wong kampung nandang kayak Ken Giano. Cang aduh biar kita yang mengkel teman mau kita lucal lah kadang. Kini nyumpul di bapaknya ayo kayak Kenen ki. Arep mendi tujuan awakmu. Belar mendi mendiar menang bang Kene. Hari kono karo anak karo pada mendi si. Anak-anak apa nih mau karo batur kini. Oh batur. Batur. Bocan di bature. Bocan di mana? Wong kene. Oh bocah kene ne bae. Kene. Ari sirane bocan di wong ayir. Ya bocah kene. Oh bocah kene. Iya. Arep mendi tekate? Arep jalan-jalan ya maklum anak muda lah tambah nganggur lur kesenengan. Jalan-jalan anak muda.
Repressing. Oh, garap repressing. Repressing. Nok. Nen. Bakal garap jalan-jalan di kawal laki nih. Iyalah mendu laki mah mas. Ari konon. Lu de laki. Sing bener. Bosong. Ari bumi tarwiya apa nih sira? Bu kita kurung aran beli burung buang nih aran bumi tarwiya. Buru ganing mama Ulis Jono, mama Enok Nunung. Ari mama Ulis Jono makan ka bapaknya Rokmat. Karena... Iya, Bapak Enok Nunung. Iya. Weru ding kuon mah. Oh, kenal awakmu. Kenal karena sedulur sing bengen mula. Dadi ngomong-ngomong arep jalan-jalan. Arep jalan-jalan. Emang awakmu ora duwe laki? Ora, Mas, ora duwe. Semono gembleng ayune ku. Ya ya ku niku beli ngartin bu keselapan balung apa kula ku beli payu-payu. Oh, iya iya iya. Demen dalang pada duwe rapi kabeh kita ku Mas. Dudu kaya konon wong ayu. Kenang apa wong lanang bisa takon sampe nemen detil? Apa sih? Sebab pada sing takon gak beli duwe rapi. Ya pantes sampe beli duwe rapi ka. Iya. Bisa ne pantes. Yo kan blesak. Tegelan temen ngomongnya indah deh sirannya kok. Wis wong blesak nyandarnya kaya kene, ngit garus. Kaya tukang bebek kan sing anu ka. Siapa arane? Hah? Arane siapa? Jawab. Siapa ya? Arane kita anu siapa jenok pengen uru arane Icem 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 asmamu Icem Icem arikun bature awakmu Siwen Daweng Siwen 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 dadi Icem ora duwe laki ora pada kita uga ora duwe rapi siapa sih sampeyanku lamun awakmu pengen uru bagian kaya kan Ki Ageng Palimanan Sindujaya ya isun manusane oh Sindujaya iya Sindujaya wong sing keceluk sama sing paling tenar di perang Beli Putul ya kita manusane iya iya anu nih maya sih baka wong sakti masuk kadang-kadang bisa maliwarna mancala putra mancala putri wong blesak jadi bagus wong sugi jadi melarat jadi sampean ku Ki Ageng Palimanan Palimanan aja Palimanan Palimanan iya Ki Ageng Palimanan iya Sindujaya ya isun manusane. Arku nyangklek-nyangklek apa? Lamun awakmu kudu ngawuri iki pusaka keagungan isun. Apa rane? Cupu Manik Banyu Kahuripan. Tobat, tadi sampe bagi nyandangnya lagi preman kesengaran pusaka mah beli kari-kari. Sing aran pusaka karena keagungan isun. Kinok najan cilik katone. Iya. Tapi ning jerone anak lapangan kapale. Pusaka kuwenku. Segala-gala manjing. Ala tobat, hebat banget ya. Lega ning jerone wong ayu. Jerone lega. Iya. Toli bokat ana wong anake sing padha lara, tinggal jaluk banyu, ge pasti waras semangsa wurunga. Ditambani sing kono. Ditambani banyu kien. Banyu arane pusaka Cupu Manik Banyu Keuripan. Cupu Manik Banyu Keuripan. Wingi anake darah plenger geblang. Si Aril ka? Iya. Kita dolan mono, iya. Terus tak inungi banyu Cupu Manik Keuripan. Waras. Alhamdulillah. Waras. Mati. Amin. Hari ngucap kesing bener dengan ucapan berdoa. Sampean. Jadi bener awak orang lelaki. Apa sih mas gecek tanganku? Tutu kaya kononok. Kakang sausen dalam awak mungkin rasanya seneng. Sebab langka nih gunung sari awak sih kaya kenen. Anak. Siapa indahnya? Mimine Putri. Mimine Putri sih dua salon, tapi beli kaya sirah. Iya sih, kan rada bayar. Ya iya. Anak pasti mas gecek-gecek tangan kula-kula apa merinding ngerti dimiak wong lanang. Pengen jadi lakinya sirah, hari kutu ngomong. Pengen jadi lakinya Icem? Iya. Sampai mak durung derapi emang ya? Boro-boro derapi kenalan karo wong wadun ke nembe nih jinakir. Ya ngalah gampang temennya luru jodoh ki. Iya jare mama bumi dari dia kasih ngaran jodoh pati rezeki belah itu tuh tangannya manusia. Ih nembe ketemuku. Nih tangannya Gusti Kang Maha Kuasa. Asem nih gunung garam nih laut ketemu satu nih kuali. Iya sih. Najan satunya durung pernah ketemu. Iya. Tapi yang pangeran bakal ngupai jodoh tetep jodoh mangsa wurungan. Iya sih anu nemah. Padahal tekad si Uma beliau luru jodoh hari ketulung. Ya cuma sekedar pada kita gak pengen jalan-jalan. Iya pengen jalan-jalan. Iya. Duh biang, ya jalan-jalan mending aku sarungku. Nerima nek, gelem beli. Ya ya nerima bagian lah, yang penting makan duit ya bagian nyandangnya. Masalah duit, aku keluruk. Terus kita masih penting duit. Bagian mamanya Ines ake duit ya, bagian kang tembok keceluknya bos,
mangsa kuat tak kau nanding kita mana? Kalah kenang sampean ku. Ya kalah. Pakai duitnya ku. Pirang-pirang duitnya. Mama Ines mau nusawir berbelia kekalah. Alah, durung sepirat duitnya Mama Ines mah. Ya usialah bagian lah. Gelem lah mau tak kawin. Sampean gawa nambora apa ku? Apa nih? Ya ku nambora diwaca dingin. Yakin kita tipan kini nong. Kini titipan sing batur lan sedulur akeh sing perlu dihormati. Akeh bahkan yang kene mas sedulur batur sok dibeluki kabeh. Sing pertama kanggo mame usna sing duwe luar negeri karo mame Ines nok iwen sedulur dewek Kang Suke alias garis miring Kang Sukendi terus Papa Perdi Kang Temok calon tuan rumah ajak ketinggalan karo mame Anes ketik. Diajak Kang Bumi Darwiyae. Kang Bumi Darwiyae. Diajak Kang Kesine sedulur sing paling kayak eman. Kayak apa sih Mama Bumi Darwiyaku, Mas? Anak ning kene bayi. Kita masalah roh kusaweri dan dibeli beru. Kakang tetep demen selama saya kelawan awak. Tetep demen? Iya. Ayo Mama Ulis Jono sarang Ibu Ulis. Diajak Mamae Ayone sing duwe kuasa ning dinakin nok saya. Nok nunung yang keding, nok nunung sing paling cantik. Nok iwen sing paling ayu sing ana ning Taiwan. Kanggo bapak ibu tuan rumah keding sekeluarga majikan nome keding nok suci. Salam khusus saya. Siapa sih? Kanggo sedulur sing paling eman. Siapa? Bunda Haji Kuslina. Mimi Haji Kuslina. Kanggo dir sing ke pegagan. Kanggo nok Lucy. Kanggo nok Kas Bunda Epi. Diajak kang polisi kesini nok. Ayo, mama polisi kesini. Bisa diilangake Mamae Anes tetep bae demen Mamae Ines perasaan sun keganggu Kang Temo yang sedina pi ketemu Mamae Usna arep joget beli ingin Mamae Anes karena mali Mamae Ines awan si Mamae Anes yo Mamae Anes Mamae Anes kelingan Mamae Anes kebayang di gemblenge Aade mengkene tepen rasane tepen wis anak si kue kelingan Mamae Usna bae asing duwe Taiwan nok doa sing duwe Taiwan nok doa sing duwe Taiwan nok doa Mama Ulis sareng Ibu Ulis Mamae nok nunung Mimi nok nunung sing duwe Taiwan nok doa sing duwe Taiwan Kang Temo calon tuan rumah Dua Taiwan dok Iwan, Bapak Ibu tuan rumah, siapa saya? Dok Iwan si dua Taiwan, ada sedih dok Iwan, dok Iwan, Mimi Ramdan, Mimi Ramdan, Mimi Ramdan, Mama Haji Samuti, sedulur Rosidia. Mama Haji Saputi, Mama Haji Saputi, Mama Haji Saputi, Mama Anes, Mama Anes, nok sing percaya, Mama Anes ning senok cinta, sebulan sepisan, kan temok kecil di kana. Sampai di Anang Esa. Tapi ikatan batin ya Yurina ya Yurina. Anang Esa. Ya Yurina calon ayo, ayo. Rumah. Ya Yurina. Temok pari. Rasa prihatin ya Yurina. Nok Iun. Ija. Kang Temok. Kelingan kenang. Calon tuan rumah. Kang Temok saya. Emane
calon tuan rumah. Nok Widya, sing Dera Mujini. Nok Widya, sing Dera Mujini. Ayo Mimi Sandi, Nok Nu'a, sing Ananing Taiwan. Nok Nu'a, sing Ananing Taiwan. Nok Nu'a, sing Ananing Taiwan. Kang Temo Nok Nu'a, Nok Iwo, Nok No, Nok No, Nok No, Nok No. Mama Haji Budi, Mimi Sandi, Mimi Sandi. Mama Haji Budi saya, Mimi Sandi kue istri. Mama Haji saya. Bisa Mama Haji Sabudi punya Taiwan, Nok Nu'a, sing duwe Taiwan, Nok Nu'a, sing duwe Taiwan, Nok Nu'a, Nok Nu'a, Nok Nu'a, Mama Haji Samudi, mantan tuan rumah, Mama Haji Samudi, kesuwun Mimi Haji. Iku anak kirana, Nok. Mana Mas, dodok maning Mas, mana. Iya, dame. Sampean mau ngomong demen ning kula. Apa orang percaya lah kakang demen bayi? Kula mamong kanggo dolanan ku Kang Mas. Tegate kakang beli karep kanggo dolanan, pengen dadi suami istri yang setia. Temenan. Yakin saya. Arep kawin ning kula? Tekawin mangsa wurung. Lamun kulane duwe jalukan priwe? Jaluk gelang kang gedhe. Delik. Kalung sing dawa. Ora. Uma gedong saya sini. Duduk. Apa pin jalukan sira? Jalukane kula, kula gelem dikawin ning sampean. Asar Mas kawin ning jaluk pusaka Cupu Manik Banyu Kahuripan. Pusaka maksudnya? Iya, pusakane sampean. Ya iya Mas. Ora lumrah lamun awak mau ngadon jalukan pusaka. Ora lumrah. Iya iya kanggo apa indahnya pusaka? Ya pengen bae kulane ning pusaka sampean. Sing aran pusaka ku benda mati wong ayu. Iya weru. Langka artine sama sekali. Jare sapa? Lamun kakang ora bakal menyimpuni tetap jalukane. Ya wis beli sida kawinane. Beli sida. Iya. Kakang terlanjur demen sayang. Ya kader kula ning jaluk mas kawin benda mati sampean loli komo lamun dunya sampean nurutin. Cuman iku permintaan sira. Iya. Sayang. Dalam. Demi cinta kelawan awakmu.
kakang pasti tercumponi ya. Tapi kakang amanat amanat yen awakmu wis memiliki pusaka kien yen benjang rumah tangga bareng-bareng duweni kelawan sira aja watir wong rumah tangga kan bareng sauma. Oh iya iya Nyimas Ayu dalem yen sira pengen temen-temenan memiliki pusaka kien tetan panana kanggo sira saya. Kurang ajar sira. Wahai kesatria. Isun. Sapa sira? Pengen weruh. Iya. Jakatirta. Jakatirta. Iya. Sing dadi bocah wadon mau sira bener. Memang sengaja ngepe pelajaran maring sira Sindujaya. Apa maksud awak tujuan sira? Duduka sira wis pernah melakukan tindak penipuan sing maring Ki Ageng Trusmi. Oh, kamu iya. Bisa memiliki pusaka iki. Saiki gendenan ngerasa sira blenak sewise ditipu maring isun. Jakatirta. Isun. Aku ngerti kawan tu bidak awakmu. Sengaja ngedadan bocah wadon kang ayu rupane pengen nipu pusaka kuat iya. Kembalikan pusaka Cupu Manik pengen kembali pusaka ini iya kedatangan isi ladalah kurang ajar sila Jakatirta penipu sila Melayu adik ngelak-ngelak yang nagetak utak mangsa burung ajar tau masyarakat kecrek, masyarakat iip Sky, benak kecrekku mana mantep hati rangi gaib pengen buru-buru balik koma harusnya balik ke park yang bondan lah kayak topeng maning mamane gaya wes maman oh bocak nih wih eling-eling di Gunung Sari ya boleh iya prinsip eh kedelengan
Kang Bumi. Bumi. Iya kan, masih nyanding bening jeruk rombongan karo bapak tuane Apip. Bro beli siapa bapak tuane Apip? Bro. Ya. Siapa yo? Sing Bayet Dewek. Bayet, Bayet, Bayet. Bayet coten bengen karena sakit mau silang Bayet Dega. Ngelop ya Pir ya. Ngelop. Iya. Ngelop putih. Duduk. Bening. Orang. Ngelop nang apa? Dasek. Cerong sirah maku ni. Oh. Duduk. Ndase sing gebyor mah. Aurane kono nang. Pir. Hah? Kok dingin enggak? Kintu sleban di mani sikin koler ke. Wah, sira makine mulane matane melek ler. Kini-kini Gunung Sari kini. Gunung Sari mana? Sengaja kita kan gak bakal oleh soten. Yang rungu nih Gunung Sari kan anak sandiwara. Ya. Ya ya. Oh, sandiwara apa yom? Apa kono? Sandiwara sing lo sarang. Oh. Ya. Buda putra. Kita kan jalan dek makini ler ya. Apa sebab metu nih enak nih jalan dek mang rasa kakan seneng. Ya. Sawise nih terusmi. Ya. Aman. Aman. Iya. Igeger apa sih Pir munene? Ah, igeger apa jesira mah? Anak garong. Bele. Oh, ribut bom-bom. Bele. Weru bele sira sing arane pusaka cupu manik banyu ka uripan. Oh, weru. Sing kanggo rebutan ku pusaka kuwen ngono ler. Lho, pusaka kanggo rebutan. Ya iya. Iya iya. Ya, mulane ki sekin kita karo sira ki ngrasakaken seneng. Sawise pusaka mau kembali maning ning terusmi. Oh. Kulku pusaka, kulku pusakane nyagang terusmi, ler. Wis balik maning. Wis balik maning ning terusmi. Alhamdulillah ya Pir. Iya. Yatine kan bakal majikan seneng ya mungkin koler seneng. Kaya konon. Oh, bener-bener bener. Ya, ya, ya bakal ya. Majikan seneng tentune sampir karo koler sing dadi bujang melu seneng. Iya Pir. Ya, apa mani ning kene ketemu karo Papai Anes. Bapak Ulis ya. Iya, Pak Kang Ulis. Iya. Terus Bapak Kasin sakeluarga. Eh siap ngomong orang jelas gini ler. Hah? Ngomong kucing jelas kah? Pileg. Angin-anginan mbak Empir. Wis kawane sira mau tuh pileg gue pak kuno. Jangan harap apa. Senggrup pak kayak krisip. Bocokku. Krisip mungkin entah. Iya iya. Senggrup pak. Priben sih kan ya priben. Yakinnya kan kita kan seneng ketemu maning karo wong Gunung Sari. Iya. Ya perlu dihormati Pir jagate kan wis sore. Dihormati karo apa kok? Jari karo beras mau koler babi duwe ora. Sirene pengen apa? Joget. Sirene pengen joget bae mah ampun. Ampun kok. Tekakane pengennya joget sirama. Iya ya sabar lemes bae sikile aja pada kaku kah. Ah, bakal pengen lemes pejet. Wis takon ke ning Bapak Kesin Kang. Wis pejet wis. Bapak tukang pejet mah takon yang Bapak Kesin, Bapak tuane Apip. Iya wis. Ya ning Papai Anes ya bisa takon mah. Hadir gabung takon. Wong ya, dhewe kabeh ning Gunung Sari mah. Dadi sirane sirane pengen joget. Ayo tole mal gulingan. Ya wis ayo jagete tole gawe sore ongko. Ya karo ngormati Mas kameramen kanggo bos kopi kapal api Mimin Nur bapak tuane Apip kanggo bapak tuane Apip mbok tuane Apip ya keding sedulur dewek kanggo papai Anes papai Anes nok Anes kanggo bos kopi kapal api Mimin Nur mama tuan rumah kanggo kang bekele keding gombok tuane Apip gonok tiket wong wadon eman eman ning ayune linyang ka pedes ning sipate Wakasin Bapak tuane Apip Papai Anes Mimin Nur wong wadon manis pisan omongane linyangka pedes ninya
nyatane ora bagus kelakuane. Ngobrol cinta sampai sun jadi korbane. Wong wadon eman eman ning ayune. Tanggap Kang Bumi, Mama Eridan, Mama Eridan, Mama Eridan, Mama Eridan, Mama Eridan, Mama Eridan, Asuria. Hey, Papa Hanes, Mama Eridan, siapa kan? Bapaknya Apit. Kabe saban wong lanang ake sing dadi korban bujuk rayuan. Mana mene dene sayang cinta kayang godolanan. Chandra buah kita among dikili cinta. Tangga Chandra buang, Chandra buang, Chandra buang, Chandra buang, Chandra buang, Chandra buang. Temenane ora siji sing sanjane hilir ganti. Ngobrol harga diri yang punya Korea. Nanang Tony, terutama bagian ngalah. Nanang Tony, penembang batin langsa. Kita emang digilir cinta. Aku Asuria, cinta buah wong wadon manis pisan omongane. Blinyang ka pedes nyatane. Ora bagus kelakuane. Ngobrol cinta sampai sun dadi korbane. Wong wadon eman eman ning ayune. Mama Eridan, Mama Eridan, Mama Eridan, Mama Eridan, Mama Eridan. Tangga bos buah, bos buah, bos buah, bos buah, bos buah. Kang Gobini Yati Kasep, Nanang Wangi, Nanang Wangi, Nanang Wangi. Kabe saban wong lanang ake sing dadi korban bucu ayuan. Mana mene mene sayang bos cilok cinta saya. Bos cilok, bos cilok dasar sirah wadon murahan. Bos cilok, bos cilok, bos buah, bos buah, bos buah, bos buah. Mana demen mene sayang cinta kayak godolanan bucu rayuan. Mana demen mene sayang cinta kayak godolanan. Kita emang digilir cinta. Wong wadon eman eman ning ayune. Mas Surya, aku Mas Surya mana?
linyang kan pedes omonge. Siapa kana? Chandra Buah, Chandra Buah, Chandra Buah, Chandra Buah. Asunda. Wong wadon manis pisan omongane. Minyang ka pedes ninyatane. Ora bagus pasilo kelakuane. Ngobrol cinta sampai sun dadi korban. Bos Chandra Buah, Bos Chandra Buah, eman eman ning ayune. Ya kesuwunnya nang Bos Cilok ler nun. Kesuwun kanggo sedulur-sedulur kabeh, terutamane kanggo bapak tuane Apip, Wakesin, kanggo Mauka Bos Cilok, ler ya kanggo bapak tuan rumah, mimi tuan rumah. Ayo, jagate wis sore ler. Iya. Bapak tuan rumah yang kami hormati.